Oke teman-teman, kita sekarang di Pasar Kliwon Begonang. Kebetulan hari Jumat Kliwon, sama jalan-jalan di Pasar Begonang ya. Banyak banget barangnya, mulai baju, sepatu, tas, macam-macam ya. Mulai dari yang baru, bekas, banyak banget barangnya. Pasar Kletian kalau di Jogja ya, seperti saya. Nek potong mawon prat prut pro dadine prut kepret. Lho acari ngene iki om koyo pari ngene. Rada patut ngono lho. Ya mirsani malih sing kados ngeten iki. Pripun carane gunake niki alat niki contoh kados ngeten iki. Sampan potong niki kangge alatnya sing lurus. Sisanipun seperempat nggih.